Tresno Sumo sopeng rasa jati Raming rek ing pasewakan Topel anak kadal selikur dina rumangsa ora jenjem Iwang Bathari Durga mapan ana ing pasetran Gandamayit ana kang ngebong dupa arum ratus nekake marang Iwang Permoni ora pangkling nite sangka jaite netra kering Madaya titi kalungguhan iki titaku pujangkara Gudayitma kang merpeki marang papan dunung kana wigati apa ya Iwang Permoni kepareng kula matur sisip atur kula nyuwun gung samudra pakaksama Iwang Permoni wiwit Dasamuka Rahwana Raja sakmenika Badan Kumara kula pun Gudayitma hangken kula gesang wonten ing Madyapada jagat raya nika mung nyidam ngimpi kepengin gandeng karen titise sepindah malih sing kula idam-idamaken namung pengin gandeng titise Widyawati parandene seprana seprene wiwit kula wonten kilen lagi iso kelakon Ndek ning dereng tutuk ken kula nyawang ical saka Pandulu kabeh mung dumunung ana pangimpet nganti bondo donya katut negara larut kawulaku dadi korban mung jalaran nggone netepi marang katresnaning Dasamuka jenenge wong tresna kuwi mawuta ora nyawang bondo donya ora nyawang rupa yen perlu ora nyawang sanak mitra apa tangga niku lekasing diyaku bola bali sing malangi marang kula ora ana liya kajaba Ite sing Wisnu Bathara kang keswisan ingkang angka 2 wujuding kethek munyuk sing jenenge Anoman Iwang Bathari kula dawasan kawula kula badhe sumungkem mring ngarsane Iwang Bathari salami-laminipun menawi paduka saged nyembadani kang dadi panyuwun kula sagore antaraning kalih titis sing Wisnu Bathara napa Anoman sing kudu mati dina niki yen to pancen kaya mangkono bakal ndak turuti kang dadi sediamu dina semengko bakal ndak budidaya patine wujud ing yogi mau senggana kelawan titis sing Wisnu Bathara bakal ndak ilangi saka lumahing bumi iki ngeswaken dawuh aja liwat kebating kaprayitnan dina semengko budidaya dina semengko ya nggih Gudayitma kestaken dawuh Iwang Bathari Watya Bala Baju Barat